Iki wayangan dalang di Thomas wong lagi 6 kok wis anu wis nyongo. Iki lagi anu tambarke lho, Mas. Iki selimbuan kok wis dhewe nyongo. Iya. Ora wis metu pe terus. Wis sore kok. Jebule iki kode, jebule iki. Kode apa, Mas? Kode emang larutane urung ngono jare. Oh, iya. Ja. Papuntone pantes. Diku lei tenangi wong manis ingkang banter ta truk mau ketoke kopine kok urung ana kadhe. Oh ala ya ya mbok terus terang wae ngene lho Pak Dalang yang sangi yang limbuk anu gong. Ah ngono lho kok langsung ngene anu kadang pendarat godhokno wedang langsung ngono iki lho rasa terus terang ngono kok ya. Kareng dadi bakong barang lho iki lho. Kula niku pake wo lho mboten lho bos ngomong niku wau nggih. Alah aja ngono kok. Tanggi, dalam ngerasakan apa bapak? Setia tuh. Ya wes langsung tiba nang setia tuh ya mas. Wah iya ini, modelane ini. Aku di sing kes pokoknya tak kayak ini loh mas. Ya, ngono-ngono saya ini pokoknya ibu bawanya apa aja kita anggap pas, ayo. Ah, sama teng pelok, kode pelok. Teng pelok, ngono ya wes rapopo. Ayo caraka. Carakanya. Nyampur sari. Bapak Ibu kan
dateng besan menika katuran dahar ya Mas. Yeah. Nah, iki mau sing nyuwun setya tuh ning diparake ya Mas. Yeah. Ah, iki kan iki. Di Mas. Lah, dadadadan iki lho. Oh, nggih. Iku apa sing gak terkenal ka to, Mas? Niku Bapak sing ahlinya ahli intinya inti gak kuwi? Pak Gundul. Iya, gak tau lah kaya. Nah, Pak Gundul rambutnya wis tuwa lama-lama. Lah iya, mbok menawa wingi sasi besar ora kok berpotong. Ah, saking putih Bapak menawa. Ya. Di? Garau. Oh, garau. Aduh. Lah kok iya. Lah piye kok? Nek gak kepikire wong ya angel kok. Ya wis, kita sono. Mugian to berkahi. Oh ya rapopo. Anggur ngene iki rada telat ku iki. Wong iki ya gurengek lho Mas. Iya. Sopan ngene iki. Lah iya. Sing biasane nanguk to. Heeh. Eh, aku mang wis ditakoki iki. Iya to. Iki ngono jaran bareng gak sapi aku. Ngono ya kadang kala. Wis rapopo. Lah jare sapi sing teko kok kebo. Musik saiki ra ngono to. Lah iya. Ngok ngek iki ono kabeh. Wis rapopo. Remik ngono kae lho Mas. Ya kadang kala ngono bareng ya rapopo kendenge mujeno Mas. Ya Allah Mas kok gak dik mang. Dua hari ya masih kok. Nah, iya. Maka. Mokian tuh berkai. Hati kok mengasah nipah.
Pamon.